Gawe sele anti lama, gak perlu berjam-jam ning ngarepe kompor, selemu wis dadi yu. Ngerti kan yu kenapa nastar iku regane larang? Mergo prosese iku paling lama, paling ribet ngene iki lho yu. Nah, ngene lho yu, carane gawe sele ben gak suwe-suwe ning ngarepe kompor. Nah, pertama mangkan nanase wis diojeki terus diombah resik, mata nanase gak perlu dibuak, langsung ae diparut. Nah, nek bar diparut ngene iki, terus parutane nanas dekek ning saringan ge meres santen ku lho yu ben banyune nanase mudhun kaya ngene iki. Nah, iki sing gare suwe masake nek banyune dikaturno melok masak yo. Dadi parutan nanase mang cukup didekek ning saringan ngono ku mang lho yo, gak perlu diperes. Nah, tujuane ku mang mengurangi kadar aire nanas ben dimasak cepet yo. Iki lho yo hasile nek disaring sik kadar aire berkurang, dimasak gak sampai sak jam ki lho banyune wis sat, terus karek nambahi gulone. Dadi ben luwih cepet neh gulone mang masuke nguri yo nek wis dimasak sampai banyune bener-bener sat kering kaya ngono ku lagi masuk gulone karo uyah ben tambah sedep nek dikei uyah. Terus dimasak neh sampai gulane mang larut sampai bener-bener garing kena dipulung ben nastare ora pecah yo. Nek berair engko nastare pecah. Untuk takaran gulone sesuai selera yo tergantung nanase mang manis apa kecut. Sele nanas siap digunakan yo.